Dhisik Imam Syafi'i ngaji Imam Malik rumang samu Imam Malik sing maca boten Imam Syafi'i sing maca. Terus sing ra iso dikono nguri. Imam Syafi'i ngaji kok pol nguri. Terus usul ya Imam Ana Malik idzan lana an nuqri'a kitab bakal muwatta. Iqra ala hadza. Kon maca ning gone guru senior. Imam Syafi'i rada ngotot. Boten kula niat ngaji jenengan kon setor be ustaz. Imam Malik mulai rada mangkel bocah iki piye kerep. Terus takoki, min ayyi am an anta? Kamu orang mana? Min fatah Quraisy. Aku marga Quraisy. Akhire ngwaji. Ngwaji diwaca yo apal macane bener. Jadi tradisinya gitu. Nah, itu ijazah level A. Nek nek gelem nggih monggo mboten masalah. Nek ora gelem ya sing ngene iki. Teko ngaji bar mulai nyate klatak alhamdulillah bar ngaji. Pokoke lapor bojo, wah bar ngaji. Ngaji opo? Pokoke ngaji nggo bak enak. Lah yen nang nopo? Gak perlu. Gak perlu iki lho rekamane.